kamu. Kudu 17 tahun. Kudu apa, Pak? Kudu punya SIM kalau mengendarai di jalan raya. Ini di kampung loh, Pak. Di kampung ini cuma roda 3 loh, Pak. Lah kalau roda 3, masa polisi telusupan turut kampung mau cari rondo ya? jadi. Hei, ada polisi loh. Pak. Ayo, ngambut loh, ayo. Kelan depan ngomong aku. Aku mau berkenaan di prank karo yoga. Do lunga. Oh, masane kowe ben aman ora ngarapi yoga. Ora nggarap Pak polisi, kowe diawe lho. Diawe kae. Itu Pak polisi kan Pak Polisi Babinsa, bukan Satlantas. Oh. Oh, pinter. Beda. Kalau gimana Pak? Urusannya gimana? Babin Kamtib. Mengamankan, menertibkan warga masyarakat Babinsa. Pak cari rondo-rondo kok emang. Kamu kan apa? Wah, kecap. Ya wes. Balik nih. Oh, apa lho? Pun terima lho. Apa tenan? Ini pisan ka saka kono tekan kene. Ya. Panas sih. Endah diurepe weng ngono lho. Ayo. Kaya Roy Panji kowe. Ora Panji kok. Anu kuwi pembalap kuwi lho. Rio Haryanto. Anu kok sik luar negeri kuwi kok. Oh, Rai Surya. Rossi. Oh, Rossi. Ayo. Ayo. Duh, nek. Iki pembalap bensin entek. Pembalap bensin. Wene iki lho. Oh, apa ben motor ora normal lho. Kayak numpai pit apa graji mesin. Pipit motor tahun piro? Kuwi ora suara pit motor, kuwi graji keramik. Kuwi ora pit motor, graji keramik. Tenanan. Nah, Ayo, Rene. kene rada rene. Ayo, numpak pit motor. Kok kagok mlepek mana ya? Demping. Aku cocoman polisi. Aku cocoman polisi. Iki ya ngono nek. Eh. Ngono iso banter ngene lho. Aku ora tegel kok. Aku ora tegel. Apa? Walik. Piye? Lah kamu mentok ya ngene lho. Lho, ngene. Ora. Ngene lho. Aku malah karo kowe mau ngene cek. Tapi aku Arep kaya ngopo kan ora lara. ora pati yo. Gendari iki. Kok gendari lho. Ngene. Gentari. Lah ya iki kualik. Sing ngene rek ora lara. Ora lara. Lho, iya ta. Iya. Lah mau gendari ngene. Ya rono mbok prakteke ning aku. Lah kok iso ngrasake. Lara to. Lara. Iya. Ngene ra lara. Ora lara kene. Aku mau ngene. Ora mati. Aku arep nuthuk ora tegel kok. Lah kowe ora geyok. Ya, bacot ke bawane. Eno. Durung niku. Urung. Dereng to. Durung. Kapan minum? Mulane diusir wong sak RT. Mangan det kas. Yang dia dikorupsi wong